Bismillahirrahmanirrahim. Qala ndika sapa julun wong lanang li Ibnil Mubarak marang Imam Ibnil Mubarak. Wa huwa lan utawi Imam Ibnil Mubarak iku ala dabbatin ing atase kendaraan. Ngendikane ihmil kula aturi beto panjenengan li krono ingsun hadir rik'ata ing iki kilah kertas ila fulanin marang fulan. Faqala mongko sapa Abdullah ibnil Mubarak hatta astadzina sehingga nyuwun izin sapa ingsun al-mukari ing al-mukari. Fa ini mongko sesungguhnya ingsun iku lam usyarid ora nyarataken sapa ingsun ing al-mukari ala hadir rik'ati ing atase iki kilah kertas. Fandur mongko ningalono sapa sira kaifa hale kaya apa lam yaltafit ora noleh sapa Ibnul Mubarak ila qaulil fuqaha'i marang ucapane pira-pira ahli fikih. Inna hadza sesungguhnya iki kilah ihmil li hadir rik'ah iku mimma saking perkara yutasamahu kang den ngapura, mimma saking perkara yutasamahu kang den paring ngapura apa fihi ing dalem. Walakin tetapi ini salahkan nambah sapa Ibnul Mubarak, walakin tetapi ini salahkan nambah sapa Ibnul Mubarak thariqal waru'i ing dalan warok, thariqal waru'i ing dalan warok. Dipun criosaken ini salah satu daripada karomah. Karomahipun wali Imam Ibnil Mubarak. Namanya Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak itu salah satu wali ingkang sugih saestu. Dikatakan piyambakipun bapak niku singen guru nunggu apel, tapi nunggu anggur, guru nunggu anggur teng Juragani. Guru nunggu anggur teng Juragani, bapak ni Abdullah niki nunggu anggur, nunggu nomor iku lahan anggur. Jumlahe kata saestu hektar-hektaran. Terus suatu ketika Juragani niku tanglet. Mubarak iki apa? Wis wayahe panen apa durung? Wis wae panen apa durung anggure? Jawabe Mubarak, nek menawi dipun tingali saking wernine niku sampun wae panen. Oh, lah teko rasane wis legi apa durung? Lho, ngapunten, nek rasane kula mboten nate semerap. Lho kok ngono? Kranten panjenengan iki mboten nate ngeken kula nyicipi rasane anggure. Namun ken nguasaken, ken ngawasi, ken nandur, ken ngurmat mawon. Panjenengan awal-awal niku mboten nate ngeken kula ken ngrasakaken, ken ngraosaken rasane anggur pripun. Nah, sampe-sampe kula mboten semerap rasane anggur niku pripun. Wis pirang taun awakmu nunggu kebon kene? Nggih pun lami pira? Nggih kirang langkung pun 20 taun punan. Terus 20 taun nunggu lahan anggur, namun dengan ngawasi mawon, dengan ngawasi kan rumah. Nah, berhubung perintah saking dorone mboten dikengken nyicipi, kranten pun wajare tiyang nunggu niku nggih nyicipi setunggal kali, tapi kranten mboten enten perintah saking dorone supados nyicipi nggih mboten wantun. Dan terus selama 20 tahun nggih dorone mboten nate merintahaken dengan asumsi wong sak wajari wong nunggu anggur yo ngrasakno sing rutuh, sing lugur, sing gogrok dan sebagainya. Maka kaget dorone niki wis 20 tahun tak kon nunggu aku lali gak ngomong tak kon ngrasakno. Akhirnya terkesan betul majikannya ini, betul-betul terkesan. Lajeng terus suatu ketika majikane tanglet, Barok, aku iki duwe anakku iki wedok, siji-sijine anak wedok. Wis wae tak rabekno. Nah, menurut awakmu tak rabekno karo sapa?
nggih panjenengan padosaken lare ingkang soleh, ingkang amanah, ingkang alim, ingkang ngertos agama. Oh ya wis ngono. Saiki anakku tak arabekno. Oh nggih. Kali sinten ya mbek awakmu ae wis arabekno. Terus padahal iku baru pun sepah. Umuripun 40-an tahun. Boten payu-payu rabi kelaten pun sepah. Tapi berhubung Doroni terkesan dateng piyambakipun, akhirnya dipun kawinaken kalian anake Doroni. Salah anak siji-sijine ayu pisan, ijik enom pisan. Sing Mubarok umuripun 40-an tahun terus sih. Akhirnya dari perkawinan ini lahir putra dimenuka Abdullah bin Mubarok. Keraton bapake mempunyai prinsip keteguhan yang soleh ingkang kados boten niku, menjaga betul perkawis-perkawis yang berhubungan dengan napa niku dengan prinsip-prinsip kewaraan, prinsip kehati-hatian, maka muncul putra namanya Abdullah bin Mubarok, seseorang yang dalam kitab-kitab tasawuf kados kitab Risalah Nusairiyah, kitab Bustanul Arifin niku termasuk salah satu daripada Sultanul Aulia. Atau Sultanul Aulia itu boten namung Abdul Qadir Jailani mawon, tapi juga ada beberapa pimpinan-pimpinan para wali, Abdullah bin Mubarok, Junaid Al-Baghdadi, Sofyan As-Sauri, Dunnun Al-Misri, Nawisri Al-Adawiyah dan seterusnya. Ini termasuk para pimpinan-pimpinan para wali sing ketawis. Lahir putranya namanya Abdullah bin Mubarok, seorang yang alim, yang alama, yang bahkan termasuk muhaddis, termasuk perawi, belajar datang gurune Imam Fudail bin Iyad dan seterusnya. Iki Abdullah bin Mubarok dari sisi kegobitan hadis ini memang hadisnya kadang dipermasalahkan, tapi kelihatan piyambakipun seorang wali, maka namini wali gitu percaya kesokehan riwayatnya Ibnu Mubarok Abdullah bin Mubarok. Nggak ada santri, sanes tiang Arab, tiang Ajam. Santri ini niki kemanapun Abdullah bin Mubarok niki tumut, kemanapun Abdullah bin Mubarok niki kesah, santri ini tumut, kemanapun kiainya ini pergi tumut, betaaken barang-barang kiai ini khidmat datang kiai ini. Muridnya Nabi ini Habibullah Al-Ajmi. Bahkan piyambakipun orang Ajam, maka Habibullah Al-Ajmi. Asbab Habibullah niki nderekaken Abdullah bin Mubarok kesah teng budi mawon piyambakipun derek, maka asbab niku Habibullah niki dados tiyang sing alim. Boten nate ngaos tapi saged menafsirkan ayat-ayat Al-Qur'an. Padahal piyambakipun tiyang Ajam boten tiyang Arab, di mana maos Al-Qur'annya hanya sekedar maos supados dados angsal ganjaran maos Qur'an. Piyambakipun boten ngertos makna-makna basa Arab, boten ngertos menawi tiyang Ajam dados kita niki maos Qur'an, kita tidak perlu mengerti artinya, tapi untuk ibadah utami hataman Quran misalipun boten perlu ngertos arti ini pun, yang penting kita ingin membaca untuk ta'abbud bitilawatihi. Semata mugi santri bin Mubarok namanya Habibullah Al-Ajmi nggih ngoten piyambakipun hikmat datang gurune Abdullah bin Mubarok, tapi kelanten sing dihikmati niku wali, sing dipun dereki niku wali, maka selepas boten nate ngaos namine tiyang napa niku pembantu, boten nate derek ngaos, nggih namung udrak-udruk ngurus sawah, ya ngurus perkebunan, ya ngurus toko malih, ngurus daharan-daharan dan seterusnya. Tapi begitu Abdullah bin Mubarok niki wafat, ternyata yang menggantikan ulang tafsir ini adalah Habibullah Al-Ajmi. Yang tiang kaget, sepanjang yang kita tahu santri sing namanya Habibullah itu mboten nate ngaos, mboten nate derek ngaji, udrak-udruk mek khidmat tok ae. Terus khodam. Tapi kok moro-moro mulang, moro-moro ganti pengajian kiai ini.
ternyata selama Dados Kodam betul-betul ikhlas di dalam mau menjadi khidmatani Abdullah bin Mubarak, karena saking ikhlasnya maka Allah memberikan cahaya ilmu, nur ilmu, cahaya hidayah, sehingga yang menggantikan kedudukan Ibnu Mubarak adalah santri ini Habibullah Ajmi. Di antaranya salah satu daripada karomahnya Ibnu Mubarak, suatu ketika piyambake pun badhe kesah, lajeng terus numpak kendaraan, iki numpak mikrolet ngoten lah. Lajeng terus zaman rumi numpak jaran, numpak khimar, yang mana itu nyewo, kendaraan itu nyewo. Enten rencani kula aturi panjenengan kersa beto barang kula niki. Apa barangmu? Niki kertas kula aturaken, kula titipaken dhateng panjenengan supados dipun sampaikan teng mriku teng fulan bin fulan. Namun kertas mawon dipun kesak saged, oh iya tak trimo kertasmu titipan iki, tapi aku tak njaluk izin dhisik nang sing duwe kendaraan. Lho kok ngoten? Soale akat-akatanku iku nggawa awakku karo barangku, duduk barangmu. Terus akatane yo nggawa awakku karo barang-barangku. Dadi enggak nggawa barangmu. Lho, kan namung kertas mawon. Nah yo kertas, kok kertas iku duduk barang tak? Karena kertas itu termasuk barang, maka saya perlu izin dulu kepada yang punya kendaraan. Secara hukum fikih mboten napa-napa, namine kertas disempitaken teng kesak, disempitaken teng kantong pun aman, mboten berat sama sekali. Tetapi keranten tidak masuk dalam akad-akatan, piyambakipun mboten wantun. Nah, niki salah satu daripada karomah waroknya Ibnu Mubarak sampai kados ngoten niku. Kita nggih manut ulama fuqaha mawon. Kita numpak mikrolet mosok kudu izin dhisik, aku nggo kresek izin yo perlu ngoten iku. Kesuwen malian. Kami ini ngoten nggih pun biasa. Mosok mek nggo awak-awak to yo nggo kresek, nggo plastik, nggo tas, kaplongan, ransel. Nah, iku biasane ngoten iku, mangke rada abot titik baru ngomong dateng sing gadah mobil, gadah truk, aku mau nggo barang iki pisan. Iku. Tapi kalau untuk para wali-wali model Ibnu Mubarak niki saking hati-hati ini mboten wantun. Iku mboten wantun napa niku sampai menaikkan sesuatu yang sifatnya tidak ada di dalam akal. Inna hadza mimma yatasammak fihi, menawi aturane para ulama fikih mboten napa-napa. Akan tetapi kalau dalam aturan-aturan para wali niku termasuk perkawis ingkang sebisa mungkin dihindarkan hal yang seperti itu. Umpama diizinkan pun sudah pasti mengizinkan itu pemilik kendaraan, sudah pasti. Tetapi unggah-ungguhi napa niku lelampahan tiang-tiang sing kados ngeten iki, tetap ini perkara yang penting, perkara yang urgen, perkara yang tidak bisa disepelekan walaupun cuma kertas mboten mawon. Walakin salaka tariqal warok, karanten piyambakipun mengikuti jalur warok. Jalur warok niku cara diterjemahkan ingkang pas jalur hati-hati, supados boten melampaui perkawis ingkang napa niku menimbulkan pertanyaan oleh opora halal apa enggak, haram apa halal. Nah, maka perkawis yang menimbulkan dilematis oleh angsal napa boten sebisa mungkin dihindarkan ketika berhadapan dengan perkawis sing ngeten iki oleh apa enggak. Nah, tinggalkanlah perkara itu. Niku namanya al-warok, meninggalkan perkawis-perkawis syubhat. Nanti pun kita bahas di dalam masalah halal haram rumin. Namanya thariqatul warok, jalan al-warok. Para wali niku sampai kepada derajat makom perwalian enten koloni niku melalui jalur pendekatan ubudiyah.
pun ibadah, poso, daruni sholat tahajud, siangi poso, terus istiqomah. Akhirnya sampai usul datang Gusti Allah. Enten malih melalui riyadhah tirakat torekot tertentu. Derek wiritan niki, derek wiritan ngeten niku, akhirnya sampai usul datang Gusti Allah. Enten malih sing riyadhahnya niku tirakatnya itu menjaga diri dari perkawis-perkawis ingkang subhat, menjaga diri betul dari perkawis-perkawis ingkang tidak tahu halal haramnya atau menimbulkan dilematis angsal maupun boten angsal. Karena piyambakipun betul-betul menjaga diri dari hal-hal yang seperti itu, maka kalian Gusti Allah dipun temuaken makom-makom usul datang Gusti Allah. Enten wali sing wali niku kanten sabar betul, sabar saestu di dalam urusan-urusan duniawiyah. Istri mau melarat, wis kok trimo, sementing isok mangan, isok duwe pakaian, isok ibadah pun mantul. Iku sehingga piyambakipun boten gadah napa-napa pun, boten gadah napa-napa sama sekali. Ketika piyambakipun hidup dalam keadaan zuhud, bukan karena zuhud memang meninggalkan dunia boten, tapi saking melarati pancene, saking boten gadahi, maka saged pinaringan karomah-karomah, pinanggihan para malaikat dan sebagainya. Iku enten setunggal tiyang yang niki pancen ahli ibadah, tapi sepanjang hidupnya piyambakipun trimo dengan kehidupan yang betul-betul melarat, fakir, miskin, boten karu-karuan, pun trimo ngoten niku. Lajeng terus salah satu karomahnya dipun dirasaken kalian para ulama menjelang wafatnya itu dipun dugeni kalian malaikat. Kadang-kadang kok enten para wali-wali tertentu piyambakipun dipun dugeni kalian malaikat nalikane menjelang wafatnya. Cara kasare malaikat nyuwun izin. Malaikat Israil dugi nyuwun izin kula niki malaikat Israil. Oh nggih. Kula pinaringan perintah untuk beto nyuwuni panjenengan. Oh ya wis boten napa-napa. Lah napa sakniki sing panjenengan pesen dateng anak-anak monggo kula rangkos sama pesen-pesen. Salat badhe bagi napa terserah. Oh enggak. Kula pun boten gadah napa-napa. Niki kula gadah napa niku gubuk reyot niki kalian tanah niki pun kula sanjang teng imam masjid, pilih niki kula wakofaken teng masjid. Sak wanci-wanci kula sedo pun kula boten gadah hak napa-napa. Lah anak sampean pun kula titipaken kula pasrahaken dhateng Gusti Allah pun. Pun kula boten gadah menapa. Iku. Lah panjenengan kok saged ngoten iki napa? Nah kula niki pun meratos panjenengan malaikat Israil. Kula niki pun meratos panjenengan wis 40 tahun kula meratos kok nembe dugi sakniki. Nah sakniki pesen terakhir panjenengan apa? Pun kula mboten gadah pesen napa-napa Israil. Kula namung setunggal nggih, kula siap. Napa pesen panjenengan? Mangke lek sampean badhe nyabut nyawa kula, usahaken kula tak salat rumiyin nggih. Kula tak salat makin nalikane sujud panjenengan cabut nyawa kula. Akhirnya salat Allah Akbar rukuk sujud disabut nyawani kalian Gusti Allah. Cara kasare takbir di dunia, sujudnya di akhirat. Cara kasare ngoten. Niki salah satu daripada karomah-karomah yang orang lain tidak tahu. Yang itu boten semerang, sekarang wong-wong wong melarat di pojok kampung, omahe paling elek dhewe tapi saged ibadah ngoten mawon. Tapi kemudian ada wali-wali itu yang diperlihatkan ahwalnya menjelang kematian sampai kados ngoten niku. Enten malih ulama menapa niku wali yang diangkat kados Ibni Mubarak betul-betul menjaga kewaraan, menjaga wiroinya. Enten malih para wali yang terangkat oleh karena piyambakipun ikhlas nulung tiang lintu. Senengane nulungi wong ae senengane. Mbuh ya napa carane. Dan malih sing sebab ranten menyebarkan ilmu Gusti Allah. Di dalam kitab Risalatus Syairiyah
dalam kitab Bustanul Arifin niki dipun ceritakan karomah-karomah para wali, peningkatan ruhaniyah para wali menjelang piyambakipun dipun angkat dados wali. Nah, Ibnu Mubarak niki boleh dikatakan kewaliane mergo saking waroknya niku wau. Suatu ketika piyambakipun badhe kesah haji. Kesah haji napa niku kanten piyambakipun sugih, maka ada beberapa pembantu-pembantu khususnya. Butuh barang kuwata, butuh khimar kata, perbekalan kata, termasuk piyambakipun senengane dulinan manuk. Badah manuk tiga, senengane dulinan manuk sorone enak, nek menisu juju manuk. Terus ning manuk termasuk pendamelan para wali saja. Terus napa niku wonten niku. Maka suatu ketika di perjalanan manuk niki pejah sedanten. Manuk telu mati kabeh. Akhirnya piyambakipun mandheg teng setunggal kampung. Teng mriku enten tempat pembuangan sampah. Badhe buang sampah di sini batangi manuk niki. Begitu dibuang di tempat sampah, tiba-tiba dipun pundut kalian setunggal tiang istri pun sepah. Nah, cobakan dipun pundut kaget bareng lu. Sampeyan kok mundut batangi manuk niki pun batang sama dipundut. Kalau si tiang istri niku wau niki kula niki mundut niki kula memang semerap niki pun batang. Kula nggih tiyang Islam mboten angsal mangan batangmu mboten angsal. Tapi panjenengan tingali teng jero omah kula niku enten kula gadah anak 3. Anak kula kluweng mulai jik wau mboten enten panganan napa-napa. Mboten enten roti, mboten enten daharan. Mulai kula ngenani anak kula pangani ngeten-ngeten iki, ternyata mboten enten malih. Mboten enten malih terpaksa niki manuk 3 niku makin kula bedeti, kula goreng, kula damel paring pangan anak-anak kula sing jumlahe 3. Kaget berubah kok. Ajeng terus memandang, ajeng terus buka lawang, buka omah, ternyata memang betul-betul di dalamnya ada anak telu sing kluwen. Mboten karu-karuan kuwi ini. Maka seketika berubah semua perbekalannya untuk haji dipun dunaken sedanten, dipun paringaken dhateng tiyang istri niki. Pun niki bekal kula kesah haji sampeyan pundhut sedanten pun. Sampeyan pundhut sedanten pun sampeyan ketah napa mawon sakniki kula paringi. Niki pun akhirnya perbekalan semuanya diturunkan semua. Diturunkan sedanten dipun paringaken tiyang istri niki, makanan-makanan harta napa sing enten dirham dinar pun paringaken sekaligus sebelum barok boten sios kesah haji oleh nungguk bangunaken griya damel tiyang istri niki. Boten sios kesah haji akhire terus langsung malih teng negarane. Baru tahun ngajeng piyambakipun saged kesah haji. Iki termasuk karomah. Terus kanten termasuk karomah boten dipun tiru tiyang lintune. Makin jenengan kesah haji pun daftar pun wae budal, lho ngemis gak iso budal. Nek nego aku sampe lho ngemis pisane wis. Mboten asal. Niku kesah haji niku urusan ibadah, urusan kewajiban, urusan fardu. Maka walaupun misalipun enten tangga, enten tiyang niki memang sudah waktunya haji mawon. Memang harus seperti itu. Mboten angsal kita sanjang niku haji tanggane melarat kok luwih apik kan yo. Dinono tanggane sing melarat daripada haji dhek luwih. Mboten angsal ngoten niku. Bahkan sing melarat niki nek kepengin sugih kudu nyangoni tiyang sing kesah haji. Niki salah satu daripada rahasia nikmah ibadah itu antara ngoten niku. Lek enten tiyang badhe kesah ziarah wali, enten tiyang kesah haji, enten tiyang kesah umroh, maka kita niki ziarah. Cara kasare yo nyangoni donga, nyangoni dhuwit, datang sing badhe haji insyaallah saged ketularan sugih, ketularan kesah haji. Ini salah satu rahasianya dalam Asrarul Hajj Imam Ghazali saja ngoten niku. Bila salah satu rahasia haji niku menawi kita niki nyangoni tiyang sing kesah haji, maka Allah akan memberikan barokah dhateng bondo dunya kita.
saking barokai sampai sakit kesah haji pisan. Niki napa niku lek cara ulama-ulama Jawa Tengah, ulama Jawa biyen nek nyangoni nek kita niki purun nyangoni wong sing lunga kaji, maka boten lami bakal sugih bebek, bakal sugih sapi, sugih bebek, sugih meri. Terus ngoten iku. Terus lek pengin sugih sapi, pengin sugih bebek, sugih meri, iku nyangoni wong sing kesah haji. Sinten sing nyangoni wong sing cara kasar ekonominya di bawah kita sing kesah haji. Iki ranten iku kewajiban. Tapi Abdullah bin Mubarak melakukan hal seperti itu termasuk salah satu karomah piyambakipun kados seperti itu. Nggih, mugi-mugi kita saged tiru-tiru napa lelampahane para ulama-ulama salafus saleh. Pirang persen ini seperti kita saged tiru-tiru. Al-asyru tawi kang kaping 10 yang bagi prayoga apa ayas tashiba yen to amrih ngancani, amrih gawe kanca, amrih gawe bekal sapa musafir sitata asya'a ing 6 pira-pira siji-wiji. Qalat ngendika sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ridani sinten Allah Gusti saking Sayyidah Aisyah kana wis wonten sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ida safara ing dalem nalikane lelungan sinten Gusti Nabi hamala mongko nggawa sinten Nabi ma'ahu sertane Gusti Nabi khamsata asya'a ing 6 pira-pira siji-wiji. Rupane al-mir'atu khamsata asya'a ing 5 siji-wiji. Rupane al-mir'ata kaca pengilon wal mikhalata lan alat celaan wal mikrodo lan gunting wasiwaka lan siwak wal misto lan sisir. Wa fi riwayat lan iku ing dalem riwayat ukhra kang meneh ana saking Sayyidah Aisyah sittatu asya'a utawi dawuh sittatu asya'a. Dados sittatu asya'a utawi dawuh sittatu asya'. Rupane al-mir'ata kaca pengilon wal qarurata lan botol wal mikrodo lan gunting wasiwaka lan siwak wal mikhalata lan celak wal misto lan sisir. Waqalat ngendika sinten Ummu Sa'ad al-Ansariyah, Ummu Sa'ad al-Ansariyah kana ana sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam la yufariqu ora misai Gusti Nabi fis safari ing dalam lelungan ora misai al-mir'ata ing kaca pengilon wal mikhalata lan alat celaan tempat celak. Waqala ngendika sapa Suhaib Ar-Rumi, Imam Suhaib. Qala ngendika sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum natepono sapa sira kabeh bil ismidi kelawan celak ismid inda majaikum ing dalem nalikane turune sira kabeh. Fa innahu maka sesungguhne ismid iku mimma saking perkara yazid kang nambahi apa ma fil basori ing dalem peninggal. Wayung bitulan nyukulaken apa ma asy'ara ing rambut. Waruwi lan den riwayataken ana sesungguhne Gusti Nabi ku yaktahiru iku kana enten sapa nabi ku yaktahiru celaan sapa nabi salasan kelawan ambal kaping 3 salasan kelawan ambal kaping 3. Wa fi riwayat ku ing dalem riwayat kang meneh anu sesungguhne Gusti Nabi iku iktahala gawe celaan sapa nabi lil yumna marang mripat kang tengen peninggal kang tengen salasan kelawan ambal kaping 3. Wali usulan iku duwene kang kiwa sintaini kelawan ambal kaping 7. Waqad zadalan temen-temen wis nambahi sapa as-sufiyan wong kang ulama bangsa sufi ar-raqwata ing gawa raqwah wadah banyu wal hibalalan wal hablalan tali dados adab ingkang kaping 11 yang bagi ayastahibah sittata asya. Nek kita niki badhe lelungan, badhe perjalanan, terutama perjalanan yang jauh yang membutuhkan waktu berhari-hari, maka terus Imam Ghazali
bekal yang paling utama yang selalu ada di kantong tas ini 6 perkawis. 6 perkara ini melihat situasi dan kondisi tentunya boten sami. Nah, terus yang penting adalah membawa perkawis-perkawis yang memang dibutuhkan sebagai bagian daripada unsur-unsur ibadah dan sebagainya. Kita misalnya pun badai kesah butuh sarung, butuh kupluk, butuh sabun dan seterusnya, butuh sejadah dan sebagainya. Yang istri butuh rukuk, butuh mukena untuk persiapan perjalanan sholat di tempat kita perjalanan. Kayak kita niki biasa wiritan ya butuh tasbih, kayak biasa siwakan ya butuh siwak dan seterusnya. Yang penting butuh tas. Di dalam tas di sini sarung. Utawi menawi kisah kita niku pas dinten Jumat, nggih kita butuh persiapan rasukan sing bersih, yang suci dan sing wernine putih, minimal enten putihnya. Terus Sayyidah Aisyah, Gusti Nabi niku menawi perjalanan niki mboten nate meninggalkan 5 perkara yang dibawa dalam perjalanan. Napa niku al-mir'ah? Al-mir'ah itu kaca pengilon. Zaman rumiyin niku dereng musim kaca perkawis ingkang larang. Maka al-mir'ahnya itu menggunakan napa niku menggunakan logam semacam mungkin sakniki logam ingkang bening, napa logam atus pundi ngoten niku, logam khusus. Nah, maka ini logam tadi itu digosok-gosok saged gilap, lajeng terus saged dipun damel maca. Kirakan logam semacam napa wesi kang besi napa ngoten lho, logam sing saged napa niku damel maca kanenten kaya seng napa terus pundi. Nah, kula ningali teng Turki, teng musim Turki riko enten kaca pengilon, tapi mboten saged damel maca sakniki. Saking napa niku saking logam kados perunggu napa pripun ngoten niku, terus lek di zaman rumiyin niku gilap, digosok dengan alat tertentu sehingga saged dados pengilon. Nggih, tentunya tidak sejernih kaca, mboten sejernih kaca mboten, tapi napa niku minimal saged semerap, saged nyemerapi bentuknya wajah pripun nalikane maca niku. Iki sing kula semerap kados ngoten niku, termasuk al-mir'ah. Mboten enten keterangan niku kaca pengilon zaman sinten, mboten enten keterangan. Jelas niku teng museum termasuk napa niku peninggalane para sahabat teng Istanbul mriku. Wal mikhalah, Nabi mboten nate ninggalaken al mikhalah, alat untuk bercelak, damel celaan. Termasuk salah satu perkawis yang menjadi kebiasaan Gusti Nabi itu adalah bercelak. Termasuk 10 sedoso perkawis yang dikatakan fitrah itu adalah bercelak. Asrotun minal fitrah. Enten sedoso perkawis ini termasuk fitrah. Fitrah niku perkawis lek dipun lampahi kita niku angsal kesunahan. Lek dipun lampahi kita terbebas daripada tanggung jawab. Lek dipun lampahi kita niki angsal napa niku mahabbah dari para malaikat, dari para rasul. Termasuk al-mikhalah, bercelak niku termasuk fitrah. Siwakan termasuk fitrah. Lek yang jaler hitam, terus nambel minyak wangi, motong kuku niku termasuk fitrah. Motong kuku, nyukur kumis, nyukur brengos, nah, niku termasuk perkawis yang berhubungan dengan fitrah. Sing maknane fitrah niku dipun remeni kalian para malaikat, dipun remeni kalian para Gusti Nabi niku. Niki termasuk napa niku fitrah. Maka Nabi tidak pernah meninggalkan namanya al-mikhalah, bercelak dengan celak yang sewajarnya, Sebenarnya Gusti Nabi kiyambel di dalam
kitab-kitab sirah, kitab-kitab riwayat pun Gusti Nabi itu gak ada mazia, gak ada keistimewaan. Napa antara lain peningali Gusti Nabi niku walaupun boten dipun paring celak sekalipun pun kados tiyang ingkang celaan. Terus motor niku belerang-belerang, motor niku betul-betul tajam, betul-betul terlihat indah dengan seperti bercelak. Padahal boten kok terus Nabi celaan, boten. Bahwasanya mulai lahir Nabi memang seakan-akan sudah bercelak. Termasuk mazhibun Gusti Rasul. Nah, nalika Gusti Rasul ini kok sudah mata beliau ini bercelak walaupun tidak celaan, tapi kok tasih betul al-mikhalah, betul alat celak. Iki maknanya supados dipun tiru kalian para umat Gusti Nabi. Umat itu pun supados niru. Oh, pilih bepergian, betul perkawis-perkawis yang perkawis itu alat untuk ibadah, alat untuk melampaui sunnah, ini perkawis yang penting. Wal mikrot, betul gunting, al-mabos, kirangan gunting zaman rumit bentuk ibripun. Yang jelas al-mikrot ini kepentingannya sami kalian al-mir'ah. Terus dua perkawis saling berhubungan. Di dalam riwayatnya al-mikrotnya Nabi digunakan untuk memotong brengosipun Gusti Nabi, untuk memotong kumis. Niku ngoten niku. Termasuk salah satu daripada kerahmatan Gusti Allah. Gusti Allah niku memberikan dhateng kita niku kuku, yang mana kuku niki tiap minggu mesti bertambah. Lah kok kuku niki bertambah tiap minggu dawane supados tiap Jumat niku kita niki angsal ganjaran kethoki kuku. Terus supados kita asal ganjaran kethoki kuku, maka Gusti Allah mengatur beli kuku niki terus tumbuh. Termasuk kemudian napa niku jenggot. Jenggot kenapa kok tumbuh terus? Supados kita niki asal ganjaran niku jenggot. Nah, kasare ngoten. Nah, terus kenapa kok kumis juga tumbuh terus? Kok brengos tumbuh terus? Nek jenggot supados kita niki asal ganjaran napa niku niku jenggot, tapi lek kumis boten. Supados kita niki asal ganjaran memotong kumis, motong brengos. Lah napa kok cingkelan kita enten nguluni yang selalu tumbuh supados angsal ganjaran yang budi bulu ketiak dan seterusnya. Jadi kita termasuk perkawis-perkawis rahmatanipun Gusti Allah. Maka Gusti Nabi membawa mikrot supados untuk menunjukkan kepada kita bahwa salah satu sunnah adalah qotbus syarif, memotong brengos, bukan memelihara brengos boten. Salah satu daripada perkawis yang membuat orang Islam itu dianggap lain dengan orang Yahudi, dengan orang Majusi, itu adalah kita niki brengose dipun potong supados boten kados tiyang Majusi. Terus ngoten. Wasiwak, betul siwak, itu pun mafhum. Pilih perkawis yang paling penting di dalam peralatan untuk sunnah itu adalah siwak. Laula ana syuqa ala ummati la amartu bisiwak inda kulli sholatin au inda kulli wudu'in. Umpama aku enggak ngabotonan umatku, pasti aku akan perintahkan umatku untuk bersiwak. Maka siwak ini salah satu daripada peralatan sunnah yang dikatakan hukumnya itu mendekati muakkad. Mendekati muakkad, sunnah muakkad. Siwak niku nggih napa niku nami peralatan sekaligus nami pendamelan siwakan kanggo siwak. Mulai zaman Gusti Nabi sampai zaman sakmangkin nami siwak kayu arok tidak pernah berubah sama sekali. Nggih wonten niku bentuke, nggih ambune nggih wonten niku napa niku anatomi bentuk kayune nggih kados wonten niku namine siwak tidak berubah sama sekali. Namine menawi kayu arok. Menawi kita damel kayu itu betul napa-napa. Wal pistolan sisir lan suri. Terus Nabi mboten nate ketinggalan terus yang kilenan jongkas. Kita mengatakan sisir apa niku suri. Gusti Nabi tidak pernah ketinggalan betul al-wisto. Sing maknane napa niki pelajaran untuk kita bahwa sebagai orang Islam kita dianjurkan menjadi orang Islam yang bersih,
orang Islam sing rijik, orang Islam sing rapi, wong Islam sing jaga kericikan, menjaga napa niku kebersihan, menjaga kerapian. Napa buktine menjaga kebersihan? Kita ini dianjurkan menawi badhe sholat Jumat disunah muakkadkan untuk siram terlebih dulu. Ghusl jinabati seperti adus jinabah. Ini menunjukkan bilih salah satu daripada aturan-aturan syariat adalah menawi kita niki badhe kekempalan kalian tiang kata, maka diusahakan kita menjadi orang yang bersih, orang yang suci, orang yang harum, orang yang rapi. Gusti Nabi butuh suri, apa gunane ya? Damel surian, damel bersisir, damel nopo malih. Untuk menunjukkan bila Gusti Nabi kemanapun menjaga kerapian badan, kerapian pakaian, kerapian nopo niku bentuk dohirnya. Walaupun secara dohir tidak ada manusia yang menandingi kerapian Gusti Nabi. Secara dohir boten enten menungso yang lebih bersih, lebih nadif, lebih wangi, lebih rapi daripada Gusti Nabi itu boten enten. Tapi kenapa kau membawa al-misqa kemana-mana untuk pelajaran bagi umatnya? Ketika baginda Nabi membawa al-misqa walaupun piyambakipun sudah rapi, untuk memberi pelajaran bagi umatnya bahwa menjaga kebersihan, menjaga kerapian, menjaga kepantasan ini perkara yang penting dalam syariat Islam. Boten cuma ngopeni ibadah mawon, boten cuma ngopeni ibadah, boten cuma ngopeni zikir mawon, boten, tapi hatta al-qiraah juga mengatur masalah istinja, masalah buang hajat, masalah bersuci dari buang hajat niki diatur dalam syariat. Bila mungkin kita termasuk orang-orang yang menjaga syariat dengan menjaga hal-hal yang seperti itu. Nah, menawi Imam Suhaib Ar-Rumi terus Ummu Sa'ad Al-Ansariyah salah setunggal tiang istri yang boleh dikatakan sering mengikuti Gusti Nabi nalikane lelungan. Piyambakipun sanjang kula nate ningali bilih Gusti Rasul itu ketika kesah selalu membawa dua perkara, al-bir'ah wal mikhalah. Ojo pengilon kalian al-mikhalah. Ojo pengilon damel napa damel ngilu. Damel lihat bercermin. Pantes apa enggak? Boten pantes yang Islam niku di tengah-tengah keramaian kubule menclek, kelambine dowe, boten pantes. Niku kelambine bebek nyisih. Utawi sandale situ kuning, situ ijo. Tidak ada kepantasan. Anjuran Gusti Nabi kepantasan ketika kita secara dohir tampil memang kita mesti menjaga hubungan batin kalian Gusti Allah. Tapi kita tidak boleh mengatakan sementing atine, boten-boten. Wong kita ini hidup dalam tataran-tataran dohir. Nah kita niki sementing atine ora mangan. Sementing atine wareg mesti gak mangan pokoke wareg, boten angsal ngene. Yo kali temen lagi. Termasuk tataran-tataran dohir kita perhatikan. Dahar ikan halal, dahar ikan sae, gizi asupan yang sehat. Nek terus Imam Suhaib Ar-Rumi niki tiyang sahabat yang asal usulnya dari Rumawi, namanya Suhaib Ar-Rumi. Alaikum bil ismit inda majaikum. Niki anjurane kita niki selalu bercelak dengan menggunakan celak ismit. Celak ismit itu celak sing biasa dipun damel celak niku namanya celak ismit. Alhamdulillah celak yang beredar di dunia saat ini itu adalah celak ismit, celak yang memang dulu dipakai oleh para sahabat dari Arab, dari Yaman, maka muncul celak namanya celak ismit, bukan celak yang lebih mahal daripada itu. Ini celak ismit untuk maklum, enten celak gitu celak ismit, enten celak ismit sing regane awis, enten sing regane murah. Kira-kira kok sampai kados ngoten iki. Kula Semarang enten watu celak niku regine sampai 500 real. 500 real berarti oto Indonesia nggih sekitar 1.500.000-an. Sak biji ngeten iki sak biji sak jempolan. Kok larang men sapa sing ganti buku. Tapi pripun malih terus wangi, terus terus celak mau awet niku. Iki salah satu daripada sunah kados ngoten. Dipun riwayataken Gusti Nabi niku lek celaan
tiga kali diolesakan seret 1, 2, 3 kali. Iku. Sebagian riwayat mengatakan sing tengen niku 3 ping 3, sing kiwa niku ping kali 1, 2, 3, terus niki ping kali sing kiwa. Iku. Nek boten biasa celaan, biasa tempoton pedes, biasa boten niku. Iku lek boten biasa celaan, nek yang istri memang untuk berhias. Orang istri bercelak memang untuk berhias, lek yang jalan untuk ngopeni sunnah, menghidupkan sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Jadi kita niki ngopeni sunnah, maka kita mendapatkan kecintaan Gusti Nabi. Lek kita niki asal kecintaan Gusti Nabi, maka akan masuk surga bersama-sama dengan Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara ini wau celak silakan. Tetapi bagi orang laki-laki lek celaan iku nggih yang proporsional, celaan sing wajar sing tipis di pojok mandel mboten iku wis biasa mawon. Umpami kita mboten sanggup celaan, ya ada sunah-sunah yang lainnya. Tapi selagi kita niki tasik saged ngopeni celaan nggih mboten napa sunah, utawi sunah-sunah yang lainnya. Nek para ahli tasawuf as-sufi niku teng pundi-pundi mawon tidak pernah meninggalkan 2 perkara. Pertama ar-raqwah, yang kedua al-habla. Al-habla niku tampan, ar-raqwah niku semacam wadah. Nek kula semerap raqwah, nek raqwah zaman sakmangke. Raqwah zaman sakmangke itu sados wadah napa niku nek rumiyin kaji makna niki sering dipun damel kopi sing ngene. Alit ngoten niku lajeng terus ditingeten niki makin disoki banyu terus di napa niku disokaken teng geni biasa ngoten. Alit ngoten niku kaya kaleng apa namanya niku kaleng alit ngoten niku biasa didamel botol kopi biasa niku. Iku lek kula semerap raqwah sing teng Arab sakniki ngoten niku. Terus enten semacam alat alit ngoten niku, terus enten ganganane makin diusuki banyu terus disogakaken teng kompor, cepet matengi, terus diparingi kopi gula dan seterusnya. Raqwah niku lek zaman sakmangke alat untuk membuat kopi, membuat teh. Niku raqwah. Tapi zaman rumiyin rokan boten semacam alat ember khusus, kalengsi khusus untuk tempatnya air yang suci. Wa imma untuk tempatnya minum, wa imma untuk tempatnya menjaga air untuk wudu. Cara sakniki beto kaleng, beto ember, beto niku. Beto ember, beto kaleng, wal habla lan beto tampar. Pertama tampar niki kegunaane makin dipun kaitkan dengan raqwah niku untuk apa? Untuk napa? Makin menawi panggih sumur saged damel pundhut tuya teng sumur niku. Sing pertama, sing kedua, al-habla niki saged dipun damel jemur pakaian. Maka dipun enten wit-witan terus mantul-mantul enggak saged damel cantolane jemuran. Kados zaman rumiyin kados ngoten niku. Iku damel cantolan pakaian nalika dijemur, nalika miti pakaian dan seterusnya sekaligus untuk peralatan-peralatan yang lainnya. Yang mana diutamakan peralatan untuk wudhu tuyo teng sumur. Alhamdulillah itu penting, zaman rumiyin, zaman sakmakin pun penting. Nek esak kita butuh perkawis-perkawis yang memang kita gunakan untuk masalah-masalah air, butuh tremos, butuh nopo niku curigen dan seterusnya untuk kepentingan seperti ini. Yang maksudnya ini adalah untuk memudahkan kita niki nalikane kita kekesahan. Bilih kesah safar kita pasti ada di tempat, di rumah, dalam suasana yang bukan kampung kita, sehingga kita perlu membawa bekal yang kita siapkan. Ini maksudnya syariat memudahkan tiang Islam nalikane nglampahi safar, nalikane nglampahi kesah. Makin ten griya nggih mboten perlu ngeten-ngeten iki, ten griya pun enten peralatan yang lainnya. Wa qala Abu Sufyan wa a'lam. Mugi kita pindahingan barokah.